pitados aturipun kanggo Anjasmara. Kula niki sampun ngertos piyambak. Wajibanipun kanggo Anjasmara. Cawis jalaran ujuan sedaya kala wau boten netepi kewajiban. Lho kok ora piye bisa masak? Kula ngertos piyambak. Masak napa mau tumbas wonten ing warung. Tidak, Bu. Kono tuh kalau sego tawel nyerang aku. Pisan mo. Lah ora sane ngereng ado-ado dimawe sego tawel. Jaluk mo. Gratis. Yen Anak lanang karo anak wedok. Benten wedok. benten mo. Nek anak wedok kena dari ora mundung botok ning mundung tawa. Ning benten putra kakung. Mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa. Menika mpun kula lampahi. Nah, Sinten kula putranipun Ramapatih Nugeng Genep. Menawi kula mikul dhuwur asmane wong tuwa. contone Menawi sawanci-wanci Kanjeng Ramapatih Nugender murid ing kasedan jati sinempa ing angin kapersan Gusti Kang Akan Jagat sampun kula yasakaken anjang-anjang inggih inggilipun 50 meter. Lho, mo. Inggil sanget lho, mo. 50 meter Ketiting mo. kurang dhuwur le. Lho, lha terang dhuwur. Imboi 7 meter ben 57 Lha kok dhuwuran? Heh? Kedhuwuran. Iya bener kok. 50 meter kok Kurang dhuwur. Sing apik 57. Lah kok 57? Ajangane ambrol kejeloke kowe blokok. Cawat-cap mo. Lah niki kula mo mendem jero asmanipun tiyang sepuh iki. Tuladane piye le? Ngaten nggih mo, sasampunipun panjenengan pejah nggih. Kula damelke joglangan niki ambane 5 meter mo. Lah niki jerone, dereng jerone mo. Jerone niki 100 meter. Mendem jero. Mendem jero niki. Gonung gawe ruangan piro? Setunggal. Kurang siji. Mau sinten Mendem sinten? Loro. Lho, lah kok. Nggo mendem seto karo nggo mendem komite. Oh. Mendem jero. Mendem jero ora iso yen rama seto dibuka jugangan atau lowongan 100 meter ki ora. Pinteran nyimpen wewadi kepatian. Tindak budi pekertikan becik kayak putrane sapa ya? Putrane Gusti Patih Nugender. Nang tetep kula niku calon ra. Non sewu mo niku sampun kula tindakaken lho lho. Iki lho, Mbak, iki lho. Pinten tadi ing kepatihan. Patih sing baku wis siapa? Metu soing kepatian ya lho, nitih turangga lepaske walastra. Sedhuwur kula. Ing kala mangsa Dwita Ratu miyos Widatulaya mapan ing Sanggapura. Oh, Digerake Patih Patih Larasa. Pengso marang kowe kabeh gemu ketegaran. citraku Kepencut tapi luyuan kok. Pripun mau kepencut? Nuwun sewu. Lah wong gledek sedaya kok kepencut. Ah, mo. Kita ora mergo udan. Nek udan ora diledek. Lola. Boten pantut Ora mo. tahan karo dulurku mau. Ajeng becak. Ndake. Ora kok iki ndak. Aja dianggap aku tambah marang sira. Saiki pesan iki aku lho. Jenengmu sapa? Omahmu ngendi? Apa sejane aku munggah ing pidalaman kepatihan? Dipun tepakaken. Kula damar wulan. Sapa le? Damar wulan.
Madar Wulan. Klendu. Sebener? Damar Wulan. Lah aku piye? Madar Wulan. Ah, Sing leres. Damar Wulan. Ini ku mau. Lan. Rama kok lan? Ayo Bu. Dar. Singkat ngoten. Omah ngoten lho, Ndara. Damar Wulan. Lah. Omahmu ndi lho? Kula saking Paluwong. Paluwong. Sik. Kok kowe ngandake bocah saka Impalong? Nek kowe nyata-nyata bocah saka Impalong, apa kowe ngerti wong wadon sing jenenge Dewi Palupi? Kula ngertos sinten Dewi Palupi. Lah sapa kok malah takon aku? Malah kaporo menika ibu kula. Ibumu. Leres. Dadi menekan Mbok Palupi. Menika leres. Salah jan. Iki pripun, Ma? Lur wek, Lho. dulur dhewek. Dulur. Iki anake wakmu patih mau dara. Aduh, mawi klomo kados pundi, Mo? Kang Mas Damar Wulan. Nun sewu nggih, Mo. Napa dipun keparengaken kula badhe tetepungan. Ya entuk. Oh, ngaten. Iki, Mo. Napa, Mo? Disedi. Nyen pangapunten, Mo. Mboten jarak. Dandan, Mo. Potongan kantor pos Boyolali. Maksude? Dokonge tepos. Kakek. Olahraga. Lari pagi. Dipun tepungaken Kang Mas, kula pun Dewi Anjasmara. Kula tesih prawan. Lair kula Jumah Wagi. Weton gendruwo. Pun anake Jumah. Wah, kok cuma lagi